Inggih ngengi wekdal ingkang sampun sawetawis dalu samangke taksih kalajengaken malih pramila kepareng Petruk nglajengaken lampahan nggih. Tunjung bang terate Semariko den prayitno samuriris eko kalih Blegegegugegugeg sak ndolita embel-embel. Ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lho. Dene ndara-ndara kula Pandhawa sampun kepareng rawuh wonten kareng kadempel menika lho. Kepara malih rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa sampun hanganthi wujudipun pusaka Ngamarta III. Nggih. Kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Mbok menawi anak kula pun Petruk kala wau sampun matur wonten ing nagari Ngamarta. Bilih gegayuhan menika kula ingkang gadah gegayuhan bangun kayangan menika atas dasar inisiasi kula. Inggih awit marengguli kawontenan para kawula ingkang kados sapu ingkang ilang suhipun pramila kula nggadahi gagasan badhe bangun kayangan. Dede wewangunan ingkang megrong-megrong. Nanging ingkang kula wangun menika namung badhe mbangun moralipun kawula Ngamarta. Embanipun gesang wonten ing kayangan. Inggih panci kados mekaten menika, Ndara. Ingkang dipun pikajengaken para kawula nenggih para punggawa punggawaning praja ingkang tansah cecaketan dhateng para kawula. Dados kula suwun sinuwun ndara-ndara kula Pandhawa, sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar. Tansah migatosaken dhateng kabetahanipun para kawula. Nggih. Rumaos bombong manahipun kula dene kula sampun dipun sembadani menapa ingkang dados panyuwun kula. Sinuwun mila katuran nekseni.
Anggen dalu menika titi kalodhangan wekdal menika kula badhe genduren anggenipun badhe nyuwun dhateng Gusti ingkang ngakarya luka kareben para kawula ngamarta saged gesang ingkang ayem tentrem. Maharahina sumubang nyang haruna kadinetraning gorapuh sabdaning kukila kanigara sageatar dereng purna anggenipun samya waman pangandika kasaru geger njaba menapa kang dadi darunane nenggih Bambang Antasena ingkang nedya caos palapuran dhateng Kyai Semar Badranaya. Ndara Antasena ana apa? Ndara Antasena kok lajeng minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel menika wonten apa lho? Cas palapuran kek sak njabane pendhapa Karang Kadempel ana wadya drubeksa berkasaan jim setan priprayangan kang cacahe 1000 kek. Aku wis bisa njugarake utawa wis bisa ngundurake ora ketang gek oleh seprapat kek. Ning bareng tak waspadake ana mburine para drubeksa kuwi mau ana si Wandarawati kek. Wah, gugu karepe dhewe. Ndara Werkudawara kula aturi sareh. Bab menika kula ingkang tanggel jawab. Kula ingkang badhe ngunduraken sinuwun Ndarawati menika. Sigra matekaji Sang Kyai Lurah Semar Kantong Bolong ya Kyai Lurah Semar Badranaya sigra matekaji pameling nemahi nata ing Ndarawati nenggih Sri Prabu Bathara Kresna jugaring wujud Malik Grembyang dados Bedari Durga. Kowe kuwi iki ya ngopo to Permoni? Wong aku duwe gawe sithik wae kok melu ganggu gawe iki karepmu apa? Permoni, kula. Kowe kok jur badhe membo dadi sinuwun Ndarawati karepmu piye? Kula namung iman sanget kok wonten kayangan menika ningali para kawula lan para Pandhawa menika sami kados kecalan pamomong. Nek kula mboten bersandiwara kados mekaten menika, mokal kelakone to panjenengan badhe
sowan malih wonten ing Praja Ngamarta. Kok saged ngoten menika kados pundi to? Wong saben-saben wonten huru-hara, saben-saben wonten keributan sing disalahke namung kula. Mongko kula teng griya namung enak kepenak. Teng kayangan nembe mresani drama Cina 30 detik kok. Kok saben-saben enten untran-untran kok sing disalahke Durga, kula le mboten trima to. Lah kula maeka membo dados Kresna, Prabu Kresna supados panjenengan saged jugar saking peristirahatan lajeng ngayahi wajib malih. Oh. Karepmu ngono. Nggih. Ya ora apa-apa. Nadyan caramu ora apik ning karepmu kuwi becik ya matur nuwun. Saiki tak jaluk kowe balion nyang kayanganmu. Aja ijen balimu. Wadya balamu jem setan priprayangan kabeh drubeksa dijak aja nganti singkir. Inggih, kepareng kula nyuwun pamit Kakang. Nyun pangapunten nggih Ndara, menika kala wau permoni jebule sing gawe ontran-ontran. Pancen nek suwe ora kepethuk ki jancuk. Aneh-aneh polahe. Wah, ngambung barak. Ya ora apa-apa karang CLBK. Ora kena wong kuwi ora kena ki patuladan. Nggih. Bakenipun sampun kasembatan menapa ingkang dados sedya kula ngadani gendurenen sineksen ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kasranani pusaka tetiga Ngamarta mugi-mugi tansah nemahana ayom ayem tentrem Praja Ngamarta saisinipun jangkep warga masyarakat sing padha mirsani pagelaran ringgit ana ing dalu iki sumarambah warga masyarakat Kabupaten Magelan sak kanan kiringipun kula anggenipun mucuki sagedipun kados mekaten menika pramila kathah kalepatan kula nyuwun agunging samudra pangaksami ugi ngaturaken selamat Hari Wayang Nasional mugi-mugi wayang tansah hanjayeng bawana